Mumpung wong lagi ning obok ning motorku. Karo. Mana ngobrol lagi delik. Wah, Jamila. Oh, Ya aku betul-betul ngantek nggone Pak Blotong mulai lho, Bro, gak wani aku. ya? Gak wani ning kamar mandi dhewe. Enggak. Apa kok? Aku ndelok le. Enggak. Ngomongin dari lewat musuh alas deh. Aku lo pengen nangis ngerti Pak Aku pengen nangis ngerti gue Pak. Bentar aku. Gue disuruh itu. Aku pengen nangis lo ngerti Pak Alas sih. Mau ala. Teman, wes. Wes coba alas nek gak Jawa, ala hilang kan. Hilang. Untungnya kula tok. Jawa alas. Tiga. Mak biok tak kaget aku. Ini pikiran ini dia. Apa Pak? Gitu. Apa tamu Duh, pergi. Apa Kopi. Kopi kutah. Aku lo ndelok terus ngantek rasa turu. Enggak. Masamu anakmu kok iso Ngapain? Blotong wis jerehan, Bro. Pak Blotong kuwi ngono guyon iso ana ning alas. Aku kelendelok wajahe lho. Lah anu aku kadung ngomong mau. Sore mau kadung ngomong karo apa ki? Karo wong aku arep pengen roh muntah ning alas. Sikilmu sing dising lara. Iki waduh kayu waduh wetuk. Bro ki opo Bro? Sikil opo Bro? Waduh kayu. Betul. Rancangan lo, padas lo. Gelempangan. Sakne aku. Ben ku liburan ning alas, ben. Iki burat kabeh iki kena ri. Yo kok sok wong ning Wis sikil borok tok. wis sikile Pak aku ki kok ngene iki model tambah kena. Malah kaya apa iki? Oh, goblok iki waduh kayu sakmene lho. Topek kayu nih, Pak. Wah. Jajal aku lho. Ya Pak sok wireng Pak iki. Masa? Pak. Kau apa ya? Ngene bar tekan dindi ngene iki cuci tangan, Iso, cuci kaki. Rasa Mereka nggowo demit teko njaba mlebu omah. Pas omahmu ki setan tok mbok tambahi. Oh, Nggowo teko njaba malah nglumpuk ning demit kuwi. Kok ngono Pak? Wae Pak. si rumah apa ya? Astagfirullah. Masa Pak Blotong anu terus talas Bro. Wis jure pol Bro, sumpah kuwi kok nang omah tak kok ning dhuwur dhewe gak wani. Jure kok ngono kok terus talas batin alah. Teko wajahe lho wis ketok wedi. Wajahe lho panik. Wedi aku jujur wedi. Ki sapa gimana kini gak dipangan ki? Ayo Pak. Panik kok ngebro asine ketok teko Aku wajahe. deg-degan, bingung, kemana apa no, bingung. Wih aku, sowak, bawak. Lah kuwi apa jajal? Gedhen. Ketoknya kaya wetang bro. Ora. Waduh nih. Kuwi ngono endas ceblok, endas ndundur. Biasa sama ceblok. Ini kebang apa ini? Buah apa itu? Buah peach itu namanya. Pig is inhaler. Peach. Acut kuwi. Nah, bos.
Aku mau bingung Tau melu bro, karo wajah Pak iki delok ento. Kok ngene lho bro, aku pernah aku pengen nangis ngerti blotong. Aku wong anu bro, ibaratnya mae ya, mae permen ya to. Terus bungkusnya diguak, kan enak dipake mae to. Iku aku gak lilo tak guak, pengen bungkusnya tak gumulih ngono. Pokoke sing tipak-tipak ngono wis piye ngono lho rasane nek guak iki. Wis wajah iki wis kok ngono kuwi, linga wedi. Aku tak jakmu. Lah wis kontene lho. Kosek jumlah itu. Toblok jadi yo ditoblok. Dinan iki lho. Ketok lho wajah lho panik. Lah iki lho tak taleni pedurane nek gelem. Taleni apa nih? Karep kan maune kan talene kan tak suruh talene kabeh. Dadi mlayu siji mlayu kabeh. Urut tak gelem. Urut iki ngene kalen iki wis mulai krasa dhewe. Kalen terus ngliwati munggah sithik ngene enek apa iki? Kowe juwet. Kuwi wis krasa dhewe. Aku kok merinding kok. Lah keluar merinding diasku malah wotok malah merinding. Cuma tak empet aku meneng aku. Ya Allah ya Allah. Waktu itu ngerasa merinding. Tapi ya wis mau aku maneh, mau aku tuh. Lah kok malah bingung. Iki sing ngiwas senengan ya ngono. Aku ngerasa bingung malah lagi kok nek gak mulih kae mah. Malah apik to, turu nang alas kok. Apa ngono. Malah apik turu nang alas. Go tendo nyisan. Terus akhirnya buka Google Map. Lihat kalau itu mau ketemu tidak warung bar ini kono. Waduh warung bar ini. Tidak aku pojok itan kono kayak ini. Ya Allah. Akhirnya temu. Ngerti dia to lho, Pak Blotong teh lingu sadhe aku. Wis gak pengen nesan wis. Wis. Wis kapok. Yo ora kapok maksudnya wis cara wong pengen rusuh-rusuh wis gak pengen aku sing rasane. Wong aku sing pinggir ratan ngene wedi kok ponen tekan jero alas. Waduh sing lewat iki lho sing. Popuro. Kok enek sinyal ngono lho gumun kuwi. Kan live. Iya, kok enek sinyal. Sinyal enek kok iki mulai semenjak enek wifi ini berarti kan enek pemancar ngene kantor repot kan menyangkut sekali dia. Nek pemancarnya dhuwur. Jam piro ki jajale? Deloken. Jam 2:30. Tanggal loro lho, Bro. Ki paling jam 2 paling. Aku kira iso turu, Pak Iswimen mulai aku ndelok live terus tak anu. Tak bukane lek kula tau wis live. Bosok teko tebuse wende. Sak lore anding waduk lho, guys. Padahal topro kan kae pos taune brutani keto. Kae ngowetan sing arah ning Saladan. Itu teko alas Raden ngono kae. Sing ade golek lombok lho. Iya. Kok kono kae. Duh. Dadi alas Raden iki ngono. Kulote. Maksudnya, iya iki alas Raden iki. Kleru waduh iki. Oh, alek. Alah. Wis. Toblos angkat tangan. Nek gak temu dalane piye jajaran kuwi isuk. Ya gusuk. Lingun aku pikir aku institusional humor ditemu. Pikiranmu piye? Pikir aku ya sing tadi iki sing ning omah kuwi. Nah, padune wedi kok nek diruwi kok. Gak diruwi mau, gak blas. Ya cuma suara manuk, suara anu ya. Mak uwo-uwo iki rada ances ning kalen pas kula ngising lho. Oh, ora tak ances. Karena nek jam kelompok, ana jebut. Terus ana ketemu ya. Jenenge nang alas. Wis juar sih. Wong bangsa ngene seneng alas gitu. Alas gunung. Nah, sekolah kula kan, tapi kan anu agar kuwi rek kan. Anu no ngobrol iki. Wis apa? Biasanya kan celeng anu tong.
gak celeng ya pokoknya kewan pokoknya. Masakne asune yo. Hah? Kon mlayu kan ngetop Iya. dhewe, ngetop. Ngotot terus pokoknya. Lah yo. Masakne asune. Asli tak pinter asli kok. Akhirnya nek apa no karena mampu no deh apa ya. Oh iya malah mampu deh. Kadang itu mampu barang lewat. Mbok kewan mbok apa no kodak deh. Kodak waktu deh. Kok. Wes bagus balik nih. Pinter asune. Bagus. Saya domble. Domble. Wedi bro, beda nang alas kita nabi yo. Kowe tau lah, mending ning alas nek gak pengalaman lur tenang, wis gak usah. Jangan coba-coba ning alas kok tanpa pengalaman yang penuh, halah hilang ning alas. Nek wis isuk ngono lagi. Nek rong padang rong sumule tenan. Oh, patang dedet. Wong cilik kula. Ki padang bulan ora? Padang bulan apa ora padang bulan kok. Wong cilik kula ki tau kesasar sampai isu kok. Bener apa iki celeng kuwi. Ngono sih alas. Waktu kombobol kono kae. Rasa mulih wong. Ngene sampe dulu isuk. Ada ketambahan udan bisa. Kuwi kula. Udan kan wis tapak silasi kan gak ketok. Yo gak ketok tutupan. Silang temen banyu. Soale ana napak neh no dalane wis bekase motor kan wis kebrukan banyu kan hilang. Bingung dadi. Jalurnya kok udah lurus kantor lur aku setengah loro, Bro. Lho, ndang turu. Jam loro ki wis e. Wis gitu wae pengalamanku dino iki wis aku wis Gimana kan gue pipis aku gak wani gue pak suwe men melayang. kaget lho Mbok. Kita ngono aku wis mulai tak kiyen ora kene. Sepuwi lho dalane. Wong kertom ndok kok teko kono. Koto pro kan tombol atau komunitas tombol ini dhewe ya. Lah kan ora gede kok wedi-wedi opo. Rene lho. Nah. Wes ya Loria, terima kasih. Lho, wis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis, aku wis malam iki jan mau.